Rudi. Apa? Golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijejer mepet-mepet. Ngene kan kaya jalan-jalan budi. Nyang apa to kowe iki? Kowe nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg, nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Mas. Apik ngono lho. Dadi ya Allah kok ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Wah. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung lho bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Apa? Ngerti nak keluaran cek iki api-api aku kan saiki. Juku kan rada gede ta, Kek. Lah dijol ngene iki lorone ya api ta cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kae odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak odot balik dhewe malah ra urut tok. Ora urut piye? Sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene ora urune ngono. Biar. Ora tetep. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngoten to. Jenengan pun ate? Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. Kok iso terkenal Loh. iki lho? Kadose sepele nyon sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Lho, Ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. kok percaya Emang bang percaya? titil, bang setan iku lho nyon sewu lho, Mbak Cangi, Mbak Nanda. Ah. Nggih. Senin sampai Minggu iku nek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi-ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ono, Bang Mekar ono, BRI ono, Bang Jatim ono. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah, ora duwe wong utang wong ora duwe kok bingung balik. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo. Lumpuk. Silaturahmi ndiase nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus buka wira. Selamat malam, Mbak Di- Nanda. Selamat malam, Komen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat tinggi. Kebucuk. Mbak, Bekucuk. Cuk, bekucuk. bembe kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong iki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Penimbang, penimbang. Bengi iki ngumpulno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus Apa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Bro. Aduh. Aduh, lah kok mak grenjel. Alah, iya krosol ya aku. Bisa mak tek. Oh malah dadak. Ya dirayu nganggo apa ngono, Met? Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra Oleh wong iki sembarang laku iso. bebas los iki. Kerajaan budaya niki los iki. Anu, kidung mang. Oh, gitu Manggala ya. Romi. Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nak aku dadi rumah kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala putra, mancala putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi rumah. Ani. Ani, Lah nyapa? aku ya aku peran. Sing penting kok kemet sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ki Ani. Lah kok tokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi anu. Oh, ne. dadi Nek kira jegok Iki boten gak omong. gak omong Oh, dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi. Ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Kecilian. Dadi telek. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunan kuwi. Sik to. Ani. Aku dadi telek. Apa Kita kok raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok, Sapa sing Mas. ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya, ya jan Roma kaya apa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa ya? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik pun to. Ngajak kowe acara gini. Menggoda selalu
kok didilat piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat? Iki kayane iki aku jual mahal. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Bapak Kai. iya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Iya, iya, iya. Iso ora iso medun. Iso. Lah kene kuwi ana suara Pak yo. Kerengan kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa Ngono kuwi barang. Perlu marani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. anakmu piye dhuwur kowe delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelah tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawang iki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Yunan totone motor PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya, Ani? Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul, Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kamu dia itu. Cuk di rumah. Rumah basa Jawa. Rumah. Dalam bapak. Rumah ini bahasa Indonesia. Iya. Kamu nggak boleh nikah sama Ani. Tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak mau dipaksakan. Semua tergantung saya, Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya, Ani? Pedet matamu. Aku di rumah ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono ya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh, lah, ini lho. Jenis pasangan pengertian itu. Ben pas, ben pas. Wah, dukur. Roma, aku dukur. Modul. Aduh, Ora cetha iki. Dadine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa, Roma? aku sudah mencintai anak bapak. Tidak boleh gelangsaran, Cok. Tak dudang. Rumah aku gelangsaran. ora apa-apa rumah tradisi kok. Wah, Rumah kan sayang tradisi. aku ngejak iki dadi goblok ya. Yo Kang Saran. Roma. Mana gelangsarannya? Jadi Roma. Rumah ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Susarip. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangka itu sok omger. Sudah kok bangsang kok sarep teko rumah. Aku kok malah sisi gendeng. Ki nak rumah-rumah. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Ogut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Ogut. Apa? Asisten. CEO. Apa? CEO. Ini Pak Ogut kuwi kaya. CEO bahasa blok goblok. Aspri. Apa itu Asprian? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauli. Tidak boleh. Ani mau
Nanda tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Nenggok. Neng apa wani. Tekan ndi lagi kok Wis ya. penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa ki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ya. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku Ayo, ya. komet Awake kula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki lek ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Cari pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso pecah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Umpama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagi? kene ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi ki mau ana pundutan nduk jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutan iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi aku sing apal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati iki ya. Senes seniku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oh, nggih. Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo, pompong gawa lambe, komet nyiarke lagune Ayo, upama. Met. Kowe. Pompong suarane apik. Komet kan Sebagai suarane apik. MC dangdut ya Pak paling enggak jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya. Hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di istimewa. Kita harus berlebihan, Pak. Oh, dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokan guyu no model iki. Kenapa? Guyumu Balen ono, ya balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung. So. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Lagi. Kokan guyu. Guyumu niki kakean, MC iki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono iki? MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa Saiki ae. Yo. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilat. Gila. Nah, mana wong MC kok dibuka? Alah paling lagi nek MC biasa Pak Delala iku sing MC sepuh. Kamu sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik? Umur 80. 80. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwek gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo. MC karek modare kok ya mangkat tangga Sing salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. upama MC liyane apa iki MC tentara? Militer. Militer. Iso Militer. Iso. Gampang. Iso tentara. Sementing tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sapa? Jenenge. Kok jenenge iku, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Oke tahu ngerti tentara kok MC. Apa delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik Mbak Libu. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek makili cara ngemsi iki wong mati. Jare wali songo terus renek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa iki. MC-ne Modin. Jane mudin. Iso kowe, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo. Yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jadi kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. MC kematian. Iki modele umpan MC kematian, MC Ya, kematian. ya. Terus. MC kematian. Lah yo kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kowe lho. Mosok kowe tok, Met? Wes. Lagune Apa? upama. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Oke,
terima kasih Nduk. Nandasari Pinarak Rumiyin, Mas Komet karo Mas Rendro. Wonten Jawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba jajal digaweke anu ya, digaweke Gubuk Asmara ning di Persiji, ngoten iki. Napa J niku, Mas? J iki jalanan. Trandudung dan tung tak jelem. Tapi sinembang kok kayak Cahayu. Perobor ini ben jumeneng. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawirian gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Dadi kowe lek mek gur ngene karo Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, berakot karo Victor. Victor niku piyane gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Kene Mbak Probo. Kene. Diaturi munggah kene. Karo nang perkara. Yo. Gubuk Asmara. Trak tong tang. Kene Cahayu, Probo ini. Pas iki wonge. Gabung karo tak Komet karo tak Slendro. Ono Victor. Piyayi saka Magetan. Oleh. Prabor ini wis munggah, Komet senek Victor endi? Nang nggih. Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sebat. Komet sampean enek. nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, karo ku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Prabor ini kan wis munggah, sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuku. Sampeyan kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya, iya. Kowe ku bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Wah, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayangnya obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Wah, iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean ya. Victor? Ora Victor ya rumahku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Seniman dalang kuwi. Lodro yang ngantuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah, iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piyantune gede dhuwur. Loh, nek Victor iku nek gaduke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piyantune ideal. Ini pengen dulan nek. Wah, iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbak E. Ayo kene. Jare mau Gubuk Asmara. Ayo metu Ben jalan. joget dhek. bar siji. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan. Nggih, kula Victor. Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. Terus gimana? Victor. Victor. Itu ku mencolot. Victor. Ora apa-apa mencolot. Niki Victor niku Ngomong-ngomong apa? Iya. Aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Diokut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Dadi dia itu punya kelebihan jogete apik dhek. Napa? Ora percaya to? Napa nggih niki? Lho jajal tung. Ah, aja percaya, Met. Lho, lah, lah. Joget sik, bar siji. Ayo versi yo. Yo. Versi C. Laras Kawirian. Gubuk Asmara. Wah, rambute tuwa kok. Amit pasang kalimat abet tunggal gojokanku. Aja bodoh. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Yo. Iya. Iya. Ayo. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh iya. bubuk kae. Biyen tak golek. Nah, Ing jagat Met. kebak kowe tak lali didelok ning kono. Delok ning kono delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo Komet. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gantung tresno. Ya iya iya. Tanapa bansalatan kokoso lot abot kenangan asmara gubuk kae kebawati
Masa kebak cerita tenan. Waya wengi Nganti rakyat rino cadekan sajroning Hoka, ati hoke. tanpa luntur saya merah ati aku kowe dadi garama merga larang Wow. ning kubur. Ayo, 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 ayo. Ayo, wong delok, ayo wong delok lho, ayo wong delok lho. Ayo. Ojo ganggu lho. Udah capek. Ayo, ayo wong delok lho. Wong delok kalian dadi lho. Wong delok wong kesurupan. Ayo. Ayo. Wong delok. Ya, Piye Bang. piye Met? Itu cak omong-omongan lho, Cak. Apa cak? Apa kuwi? Sebab apa? Cak? Lep polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki tok lho sing dipamerke karo bocahmu ya. Lo kelebihannya luar biasa. Iya, loh. Met ming trimo ngene kok dipamerke karo Met. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget andalanmu istimewa. sapa? Selain joget, Mas ya kaya bal bekel. Loh, Kok bal bekel to. Maksudnya kelincahannya, Iya. kelincahannya. Koyo ngene kok iso mbok nyek-nyek. Wis narine koyo ngono apik koyo ngono kok iso. Lagi ngene ya Met yo. takonono. Selain nari, Selain isone ae apa? roko, ayo isone. loh iki ora sepiro, Mas. Ngomong Suara. Alagur suara betina iki nyuara lho. Nembang iso Nembang apik. sulo. Alagur sulo betina panganku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk iso ora? Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. dalang semester Pedalangan. berapa? Semester Tor? 7. Semester Lho, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke pira? Ya apa? Ya apa? Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus lho ukurane pempese piro. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Yo ora Met. Aja sing sini wong lho Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik ndi karo Ayo, Victor? Dajal. Ayo Met tes Met. Ayo, Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan mahasiswa pedal pedal kowe. Niki semester 7 to. Itu. Kowe semester piro Met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Santai. Kowe iki yo ndongkol. Mas, Ayo Met. tuk dikedang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Ape nyombong nih suara. Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probor ya. Ikuti suara saya. Oke Met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Cakep. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung. Tenang lho Met, sini wong lho Met. Kedangnya masih. Benda. La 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 la. Ya. La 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 Nanti cah. Apik lho. Apik dek. Vokale ekspresine koyo undur-undur. Kok turundur. Apik koreomu. Aja sini wong lho. Ekspresine apik. Anak terima sampean Lebih. origine halumrah gamelan coba sampean coba. Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya coba. Ya ya, jal. Dhuwur nadane. Iso. Sok ora. Lah aku ora iso dhuwur ini apa lho. Maneng isun. Maneng diloro ati. Ulang-ulang kamu lho, Nduk, Prabor ini. Aja kalah. Ojo isi-sini tok. Maneng. Ya. Dhuwur. Las, kaya Prabor ini lho. Sek. Gurune Maneng. Cek Met. Apa bukle apa Met? Baterai. Apa? Abot. Tor, wis tak jambak. Lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati.
Mandeng-mandeng ison, mandeng-mandeng loro ati. Apike kaya ngene. Met ojo sini-sini aku lho, Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Ulon, Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nama. Kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yogo lelaki, sing Morjen punya lelaki, Victor juga lelaki, tukang syuting lelaki. Siap, lagu kok. Lagu kok. Lelaki tok, Iya tuh Pak. Lagu kok. Apa? Kevin bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Victor iso wong didikane Probo ini kok. Yo latih Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kaya. Lelaki. Rungane sik. Sapiro ngono. Pinten Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik. Iki gak serbet to iki. Ha iki cukup cerik, siji kan kanggo wong telu tetep. Ngecek kowe yo.